Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali denganku Mbak Eka di channel YouTube Keluarga Mas Goblong. Halo pemirsa, selamat beraktivitas. Ini aku harap nyapu sih guys. Soalnya nanti mau nyumbang buah pemirsa. Aku juga ngerti ya kan setiap daerah itu beda adat ya guys ya. Entah nang kene iki wong iki buah cilikan apa buah gedenan, aku pokoknya seperti yang penting aku ngerti ditonjok ya buah ya umumnya wong buah seperti apa ora gak ono bedane iki tukang YouTube apa-apa pokoknya umumnya kita buah ya piye buahnya dulur piye buahnya tangga piye umumnya ya kok dibuat kono itu hanya karena memang kita tukang konten ngono umumnya piye lah ya oke sih yo nyapu dulu soalnya kan aku ki anut ada tenang gini guys biasanya gini mulai nek engko jaring kok ana dangdute pemirsa jam 9-an lah kowe aku tak resik-resik sik nyapu sik ketoke ibu rumah tangga iki gaweane gak ketok guys cuma iki wae gak krasa engko loro ujuk-ujuk wis ujuk-ujuk alias tiba-tiba wis dhuwur kayaknya ora ketok yo sampai anak gede loh sampai anak-anakku gede wis kerjaan ibu rumah tangga ra ketok tapi nganu markenek ngono lho guys ya cuma kadang kalau kan tak skip langsung tak konten apa kegiatanku misalnya bonjo langsung ini sebenarnya yang ini kisah aku pemirsa kadang kalau jemur awak sih ngopeni pitik kucing beres-beres ya wis ngono kuwi nek untuk kesik-kesik rumput iki aku ki sore guys rada adem ngono ya ono sing pernah takon ya tren beberapa hari terakhir kan hujan terus guys ya jadi ini rumput itu setilae ra karuan kayak apa jenenge ya tak cicil wis ben aku mboyak kerjaan kan yo ora ngaretok yo ora nang konten tok nang konten ya cuma 10 menit sing ra ketok 24 jam guys nyapu dulu nganu pemirsa TV ku sinyalnya hilang kabeh wis ana beberapa hari ini untung kok yang apa jenenge Mas Santo ape mulai kalau gak mulai aku mau kono wong guys mumet cuma sebenarnya TV aku gak sepiro ndelok banget sih luweh nang HP sih kadang rangkuman nang TV kayak nang HP informasi-informasi penting kuwi terus tak nyapu sih kenapa aku nyuci nang ngarep ya karena air mengaliri kerannya nang ngarep guys mohon maaf nek mondar mandir yo boh Mas Santo tak kongkon nganu keran yo boh yo tok aku sok benakno dhewe didik dhewe ngono ya tak benakno dhewe guys nengkleng kaya wong kenger gulune ketang-ketang dijak mergawe pinter tripode nek telur mbah yo guys yo naik pokoke soalnya kan aku tuku seprapatan tok enggak tuku 3 kilo 4 kilo ngomong loro ae keluarga besar yo tukune akeh mau karep berangkat guys aku tak nutup mas gosek alah yang duwe lombok duwe apa gampang aku gak paham yo guys mau tak ceritani yo aku tak anu sih musuh si beras tapi nek penting juga loh ngarang kresek iki ngarak iki ngoleksi guys bahasa bloro iki ngarak iki ngumpul tukang ngumpul nopo benda
guys. Ya pemirsa, ini tak lanjut lagi mengundar-mandir ae kok. Kok tak sek masih 3 jam lagi tak lanjut. Oke. Durasinya ditambahi kegiatan seorang ibu ki apa ya tak dono guys ya. Nanti kita lanjut lagi. Oke guys, iki aku wis teko, kita tak dubbing karena musiknya kenceng guys. Iki dangdut Tektona terkenal lho pemirsa iki. Iki aku dangdutnya lagi mulai cek sound pemirsa iki. Tonggo-tonggoku wis do nyumbang buah yo ana sing buah gawan, ana sing buah duwe, nek aku buah duwe ae guys. Iki wis disuguhi. Iki ana disete mbak-mbake pemirsa, ana buahe. Ki mau yo pengen es yo ono. Es apa kolang ngono iku guys lho, iki tonggoku. Sing duwe gawe iku lagi nang kono pemirsa, ora ketok. Nah, iki penyanyine gantenge mbah pemirsa iki. Iki sing penyanyi cowok, penyanyi cewek lagi masang roll rambut iki. Aku tak dubbing nek kena copyright ora iso dinggo ngonten guys iki lho. Iki yo awan pemirsa, mulaine iki dangdute jam 9 kok selesainya jam 12. Nah, iki ambek tonggo-tonggoku. Yo aku yo gak suwe-suwe kan aku purek guys. Kita dulang sik, aku mang njaluk soto sing gak ono sambele, mun njaluk tonggoku ndulang anakku. Oh, bar iki arep dolanan merah guys aku. Iki ambek iki penyanyine iki lagi pembukaan lagi bloko guys, iki mau bar cek sound iki krungu kok omah guys iki. Iki omahku ki nganu guys. Ngalor terus ngulon. Nah, iki ana anak-anak kan sunat. Dadi sing kanca-kancane sekolah iki mang do budal karena hari Minggu ya iki. Jadi do nyumbang buah guys. Juga terucapkan selamat menikmati hidangan juga yang sudah tersaji manis buat panjenengan semuanya. Tentunya juga yang baru datang menikmati hidangan terlebih dahulu. Dan mendengar suara dari Tektona Ribbon diiringi bareng bersama dengan audio digital yang luar biasa istimewa. Ada KZL Professional Audio Digital. Terima kasih kerjasamanya. Halo guys, kita sudah sampai rumah. Cedak sakjane nek mlaku pemirsa, cuma iki aku ki wong keset. Males. Lah, aku jane pengen dolanan merah, guys. Soalnya suwi gak dolanan merah. Yo seperti ini pemirsa. Aku ki ngene lho, guys yo. Ciputku ki men menurut ya sini tuh. Seperti ini ya nek buah duit nang kene, guys. Buah wedok tapi wong wedok buah duit kan kok ngene iki, guys. Yo wis ngono ki nek cepu. Nek cepu ki air mineral dan wafer. Mbak Mang makanan iki akeh, guys. Ono nasi rames, soto, sate kambing. Aku ki sungkan, guys. Mosok aku ngontong-ngontong nggo piring loro iki aku ki wong sungkanan. Kuwi mbak kuwi nganu, guys. Cara mono iki bakul sosis grosir nang pasar Kapuan. Biasane iki wong-wong kene iki nek bakul sosis seblak kuwi kita tukune nang pasar merah. Saiki nang Kapuan ki ono agen. Yo rada gede. Lah kuwi Mbak sapa jeneng Mbak Nana jenenge aku lali guys. Aku ki wong anyar apal guys aku. Roh wonge tapi ora roh jenenge. Aduh. Dibuka iki aja kaken coklat dibuat. Digini. Lah iya nya. Yes. Makanya ngono pemirsa. Dan adat orang di sini tuh seperti itu, guys. Kemarin siang nonjoe, sore sudah nyumbang buah. Cuma kan aku yo pengen delok pengen delok dangdute jenenge dangdut Tektona. Kuwi terkenal pemirsa nang Bluro. Tektona kuwi. Tektona iki yo apik dangdute. Nyanyine ganteng, guys. Yo lah dibayar performane ya kudu ganteng. Ya, guys ya. Oke, pemirsa, tak tutup dulu ya, guys ya. Terima kasih kemang nyumbang buah sunat di Azam, guys. Nek cara kene ngono, nek cara kene ngongko jam 12 gletak wis bar. Nek ana wong buah istilah nitik. Deng-denge ngono, guys. Ya, pemirsa, terima kasih. Nonton kontenku bakal aja lali lagu masyarakat keluarga Mas Goblem. Nek ana keluargane Mbak Ika nyun sepro sing akeh ya pemirsa. Ya kemang nyumbang buah. Apa sore iki kok
Apa antan karo deku iki wonge sore guys wis budal. Yo wis. Sepenting awake dhewe buah. Nah aku terus buah duit guys. Seneng buah duit. Masih nonton kontenku pokoknya aja lali. Like comment subscribe keluarga Mas Goblong ya mau. Nyumbang buah guys ngene tonggoku sunat. Ewoh. Ya mari ketutupan omahe kan dhuwur ya guys ya. Dadi sone iku ora krungu kok kene. Omahe kan dhuwur pagar apik. Omahe iki desainnya modelnya desain kaya joglo ngono lho omahe apik guys. Aku bakal sosis nang pasar gitu ya. Terima kasih, tetap semangat. Ya kok seperti itu udah tak ceritakan ada istiadat atau tradisi di sini seperti itu guys. Siang nonjok sorenya sudah buah dadaan ataupun besoke wis pat akhir iki momen iki besoke. Baru luhur gletak wis bar. Ya ono sing nyumbang buah ya ora apa-apa tapi jenenge wis nitik guys. Nitik. Terima kasih ya. Pokoknya ojo lali lek masak keluarga Mas Goblong nak anak keluargane mbak ikan pro sing akeh. Terus semangat dan jangan lupa bahagia. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.